Sugeng rawuh para pamirsa. Ing kalodhangan menika, kita badhe ngrembak babakan salah satunggaling paraga ingkang waduh, wigati sanget wonten ing kabudayan Jawi. Sinten niku? Inggih pambiwara. Lah, sakmenika pambiwara niku napa to sejatosipun? Nggih, gampilipun pambiwara niku Master of Ceremony utawi MC cara Jawi. Nanging niki sanes MC biasa lho. Pambiwara niku kedah leres-leres nguwasai basa Jawi krama ingkang alus, sastranipun lan gadah jejipahan ingkang luhur sanget nuntun lampahing adicara adat. Kados sinten toh sejatosipun paraga ingkang dipun sebat pambiwara niku? Wah, menarik niki. Monggo kita padosi wangsulanipun sesarengan. Nah, saderengipun kita lajengaken kedah dipun mangertosi nggih, sedaya ingkang badhe kita rembak niki sumberipun langsung saking seratan ingkang wonten ngajengan panjenengan. Dados kita niki namung biyantu medharaken isinipun supados langkung gampil dipun mangertosi. Jelas nggih? Nah, niki ingkang asring damel bingung. Pambiwara kalih pranatacara sami napa benten? Mesti kathah ingkang nganggep sami nggih to? Jebulipun wonten bedanipun. Tipis nanging wigati. Pambiwara niku paraga kang ngandharake, tegesipun ingkang ngumumaken. Beda kalih pranatacara ingkang artosipun paraga kang nata, ingkang ngatur. Dados pambiwara niku langkung fokus dhateng caranipun ngendika, dene pranatacara langkung dhateng ngatur sedaya adicaranipun. Sakmenika monggo kita tingali langkung lebet. Kenging menapa pambiwara niku saged dipun sebat jantungipun tradisi Jawa. Cobi dipun pirsani jejibahanipun. Wah, jan wigati sanget. Saking nuntun adicara pawiwahan manten ingkang sakral, mimpin pasamuan-pasamuan resmi, ngantos ngacarani pengajian. Saged dipun wastani meh saben adicara penting ing masyarakat Jawi mesti wonten pambiwaranipun. Dados, niki sanes namung babakan teknis ngatur adicara lho. Niki langkung lebet malih. Peranipun pambiwara niku sejatosipun minangka wujud nglestantunaken kabudayaan Jawa. Dados saben tembung ingkang dipun ucapaken, saben obahe awak, sedaya niku sejatosipun upaya kangge njaga warisan luhuripun para leluhur kita. Nggih mboten? Lah terus kados pundi caranipun dados pambiwara ingkang sae? Mesti wonten syaratipun nggih. Nggih niki, ingkang sepindhahan kedah saestu nguasai basa krama ingkang alus. Lajeng suwantenipun kedah cetha lan runtut. Tata kramanipun ugi kedah sae sanget. Lan mesti kemawon agemanipun ngagem busana adat kados beskap. Sedaya niku dados setunggal paket komplit. Oke, sakmenika kita mlebet wonten ing dapuripun pambiwara. Kados pundi to caranipun nronca ukara? Mangga kita wiwiti saking perangan ingkang paling ajeng, pambuka. Sajatosipun struktur teks pambiwara niku gampang sanget dipun eling-eling. Namung wonten 3 perangan utama, inggih punika purwaka utawi pambuka, lajeng isi perangan intinipun, lan dipun pungkasi kalih wasana utawi panutup. 3 niku tok, gampang nanging baku sanget. Nah, ayo kita bedah setunggal-setunggal. Perangan purwaka niku wonten urutanipun, boten saged diwolak-woli. Dipun wiwiti kalih asung pakurmatan, ngurmati para tamu, lajeng muji syukur dumateng Gusti, sampun nembe ngaturake gatining ayahan, nrangake tujuanipun adicara, pungkasan ngaturake reroncenging adicara. Sedaya kedah runtut nggih. Nggih, menawi pambukanipun sampun jangkep lan sae, kita saged lajengaken dhateng perangan salajengipun, isi lan panutup. Nah, perangan isi niki nggih, niki jantungipun adicara. Wonten mriki jejibahanipun pambiwara niku nuntun lampahing adicara setunggal makos tunggal. Kanthi cetha lan gamblang nggih, ugi ngaturi sinten kemawon ingkang badhe ngayahi jejibahan supados sedaya saged lumampah kanthi lancar. Pungkasan sampun dugi wonten perangan wasana utawi panutup. Ing mriki ugi wonten unggah-ungguhipun. Setunggal, njaluk pangapura, nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan. Kalih, nderekake sugeng kondur, ndongaaken supados para tamu slamet dumugi dalemipun. Pungkasan, dipun tutup kalih salam panutup. Niki nedahaken sikap andhap asor.
Dados sampun cetha nggih saking struktur ingkang runtut ngantos jejibahanipun ingkang luhur, pambiwara niku saestu dados swantening tradisi lisan ing tanah Jawi. Nah, sakmenika kula nggadhah pitakenan kagem panjenengan sedaya. Coba dipun penggalih, wonten ing kabudayan panjenengan piyambak-piyambak, sinten paraga ingkang ngemban jejibahan kados pambiwara niki? Matur nyuwun sanget.